Kowe aja sembrono kowe ngati-ati nek karo Bathara Guru. Pun Pak kajenge Pak mengke riyen perkara niki perkara ponakan kalih Ume. Ha iya. Sampeyan mangke ndel riyen. Merga sing marake Bagong ora trima Semar Drajating Panakawan Semar Drajating Batur. Pancen heeh Semar ki Panakawane ora Semar ki wong kere. Wong ngampuh dhisike lho arep dhisike. Ya wis sak karepmu penting ati-ati leh ngomong. Panakawan Arca koblak iblis laknat. Padha jek-jekan. Ne wangsuk ngono mang ngadili nuwe. Ana sasmentaning sun jagat wasisaning Bathara Hung Bawana Langgeng sinunggi tatanaprat amabadu. Rama Semar Badranaya. Sarawuhe Bapak Semar ana ing padukuhan Pringapus ya ing Kampung Durian Runtuh. Ana ing Kecamatan Prindapan. Semar, Pak aku ngaturake kasugengan sarawuhe Bapak Semar Badranaya. Rama Ismaya, Rama Ismadi. Topimu ki lho Rama. Mbok ya dibenake Rama Semar. Ambel kegek sadulita emel. Bocah watak dagelan. Ana dilagoni Sri Tinon kok ora trima. Kula menika ngrumaosi menawi kula menika derajat kere. Kamangka Sri Tinon menika namung kagem para nalindra ingkang lenggah wonten salah sawijining negari. Ya non pramila nalika semanten Rama. Rawuhipun Rama Semar Badranaya inggih Rama Diahpunta Prasanta. Weh. Rawuh wonten mriki slamet to mir pedhus. Basane ngarep apik dakik-dakik kok ujung-ujunge mir. Iya, Rore slamet tekaku. Pamujimu ora ana alangan suwiji apa. Ya mung aku ngaturke salam taklimku. Tak paringake ana ngersane anakku Bagong. None nggih ngaturaken genging panuwun kang tanpa upami. Jernyatanipun apa ki jenenge? Ambuh. Bapak menika minangka tiyang sepuhipun ingkang putra pun Bagong menika sanget damel renaning penggalih. Ya iya. Salam taklim sampun kula tampi Pak. Mugi dadosna jimat paripe dayanana ing kasantosan gesangipun ingkang putra pun Rehan. Lambene urupane kok ngono kok Rehan. Petruk kantong bolong. Bel ketuwel bek. Padha kanthi harja sapraptanira Panakawan. Lah, pancen ya wis ora apa-apa. Ki urung gara-gara wis kaya ngene. Pamujimu Gong slamet tekaku ora ana langan suwiji apa. Heeh, to Petruk, Kakang Petruk. Ya. Kowe ora ngaturke sembah karo aku. Ngaturke bektiku katura ya Kakang. Tak tampa pangestuku tampanana, Gong. Tresnane kakangmu karo adhiku ki ora ana sing ngluwihi saka perkara apa-apa. Alah mbel. Tak gegem dadakake jimat, Truk. Ora liwat prayogakna lungguhmu ya, Truk. Iya. Aku request pahit, Gong. Iya engko. Sing tutupe diwalik ki rak ya pahit, Truk. Ya iya. Kakang Mas Tralala. Sarawuhipun wonten ing padukuhan Pringapus ngaturaken kasugengan Kakang Mas Tralala, bapake Damit. Antuk berkah pamujimu slamet Gong. Weh, kowe saya dina kowe wis ana 3 minggu iki ora melu aku gara-gara. Pangapunten karang kula menika duka Kakang Mas. Duka menika pedamelanipun menika sibuk banget. Jadwal kula menika renteng-renteng. Iya. Sing baku kabeh padha sehat, kabeh padha slamet. Heeh. Mengko insyaallah aku tak melu gara-gara. Oh iya, lah ya. Slamet tekaku, Gong. Ora ana alangan suwiji apa.
Kowe ra ngaturke apa-apa ning aku. Ngaturke apa? Ngaturke bekti iki nek kowe ngrene nggawa gula teh iki tak sembah. Ha Petro rene nggawa gula teh ya tak aturi bekti, bapak ora tak aturi bekti kok. Kowe njaluk diaturi bekti. Ha wis kono saenake kanane kaya ngono kuwi. Ya wis ora apa-apa. Ya mong dongane kakangmu ki tansah njampangi kelawan lakumu tekan ngendi-endi, Gong. Amin, matur nuwun, Kang. Ora liwat prayogakna lungguhmu ya, Kang. Kang Nala Gareng tralala. Iya, heeh. Kaya wis ora kurang kepenak praptane kakangmu ana ing pedukuhan Pringapus kene. Role, wonten dawuh Mir. Bocah ki pancen seprana seprene ora iso ilang watak ndagele. Kula nek mboten lucu mboten payu. Iya. Keparengipun Bapak. Gawe kaget. Kowe nimbali aku, kowe ngaturi rawuhe pakmu ning Pringapus kene kowe mau sore WA. Nggih, Pak. Ha isine aku tok undangi tok kon ngujubke kenduri. Lah kok tekan kene ra ana apa-apa. Ngapunten, Pak. Kula kan ngujubke kenduri niku mergane aku apal. Mergane aku apal, Bapak kuwi mendak acara apa-apa. Nek ora ana pacitane apa-apa, nek ora ana ingane apa-apa, Bapak ora teka. Mula Bapak tak apusi, Pak mang mriki niki enten ingkung ngeten kula kan ngujubke kenduri. Janjane nggih ming kula ajeng kula jak rembukan ngeten iki, Pak. Pancen wedhus. Wong tuwa kok diapusi. Aku karo kowe iki rak jejeri anak. Kowe ngaturi bapakmu kon tekan kene ora usah dadak kowe ngapusi aku wis tekan kene tole. Ya pantese kok. Engko nek bapak ora tak omongi ngono engko ora teka. Aku ki wong tuamu. Mbok butuhke kepiye-kepiye wae kae aku mesti teka tanpa syarat apa-apa. Yakin? Ha iya. Lah niki ngaten, Pak. Mas, Reng, Truk. Piye, Gong? Piye, Gong? Saderenge kula njaluk sing gedhe pangarupamu kabeh. Pangapuramu kok pangarupamu. Ya kuwi karepku kuwi. Wonten ngersanipun Bapak Semar ingkang tansah estu kula kaosi. Kaosi piye to, Gong? Dihormati kula, Truk. Aosi kok kaosi. Ingkang tansah ya kuwi karepku, Truk. Iya. Ingkang tansah kula sembah, kula ngapa aku ora iso nek kon basa Pak. Ora usah basa ora apa-apa. Masalahe kowe iki nek basa malah wagu. Lah iya. Lah iki ngene, Pak. Aku ngenane ngaturi rawuhe Bapak Kang Gareng apa dene Kang Petruk Badranaya. Tekan kene iki aku mau ngarep njaluk iku partikel pamrayoga. Babakan ya kowe nggonku seminggu iki aku rasan-rasan aku kepengin bangun desa, Pak. Kowe rasan-rasan kepengin bangun desa to, Le? Heeh, mengagi rasan-rasan kok, Pak. Aku arep matur karo sampean wedi nek ngrepoti, aku arep matur karo ngersane para Pandhawa wedi nek ngrepoti. Lah iya, mergo sampean ngerti to, sakjroning aku 15 taun dadi dukuh ki kawulahe ora ana sing nyoblos aku. Lah nek dukuh ki pancen daftar kok, Gong. Daftar ora coblosan. Ora coblosan to? Ora. Ya wis. Mergo aku jero 15 taun dadi dukuh ki, Pak. Rangtro, aku ki sepisan wae ora tau kok sing jeneng repotke karo tangga teparo sanak kadang mitra kawruh. Ya mung pendak 3 dina pisan ki kawula-kawula ki tak jaluke supayane padha iuran, ora ketang nyepuluh-nyepuluh. Ha iya. Kuwi tak nggo kebahagiaan bersama. Iuran nyepuluh-nyepuluh kuwi tak nggo mengentaskan kemiskinan. Iya, apik banget, Kowe iso ngentaske kemiskinan ning Pedukuhan Pringapus. Heeh, ning ngentaske kemiskinane Pak Dukuh. Panjen bocah. Ayo kepiye meneh to, Pak? Kebutuhan bersama kudu disandang bareng-bareng. Ora wurunga nek aku wis sugih, nek aku wis kelakon mentas saka kemiskinan, Truk. Sawangen elep kidul omah kae.
kae dayane sekolahku nglumpukke iurane para warga masyarakat. Tak klumpukke dadi siji kabeh supayane iso digunakake kanggo srana sing apik. Apik ngono kok, Gong. Taun pira kae? 2011. Weh. Amat pira kae? Ya nek wong selawe amat truk. Weh, kaya bis. Amat selawe ning sing 15 ning dhuwur mobil. Ben gasruki wit-witan kuwi kok ora. Kuwi elep kae tak nggo gunakake tak nggo sarana transportasi umum, Pak. Sepeser pun aku ora mungut biaya kono nek arep nganggo nggonen ning ya kuwi bensine isen ana dhewe. Mergo aku ki ora tau sepisan kok. Elep kae wis 3 sasi ning kene urung tau pisan wae tak ganti oli urung tau. Mula do takon ngragati dhewe nek arep nganggo umpama lekrek mesine sekering nganceng ya gantinen oline dhewe. Mergo aku mung manake pengadaan mobil kae kanggo srana bersama, Pak. Iya. Kuwi wis apik, kuwi apik banget. Ah iya, apik. Pewe banget. Mbaleni aturmu kuwi mau. Apa, Pak? Kowe jare arep mbangun desa. Desa wis apik kaya ngene kok arep to bangun meneh. Ya justru kuwi, Pak. Aku ngrasake kanane kawula ning Pringapus ki pancen bener omahe do tumpuk matumpa-tumpa. Apike bandane ya pirang-pirang mergo keterak JJLS. Ha iya. Wis aku perkara kamukten lahir aku ora maido nek karo kawula. Pedukuhan Pringapus aku ora kuwatir. Ning sing tak kuwatirke bareng kawulaku mentas saka kemiskinan saiki do dadi wong sing lowong, do dadi wong sing duwe. Nalikane kere aku kelingan kawula kuwi nalikane do durung duwe apa-apa, do durung iso apa-apa, ndak dina ki nganake jamaah ning masjid. Bar magrib ku ya do istighosah. Ha iya, bareng isak do ndarus bendina kuwi. Ora kendhat mendina, ning saiki bareng sugih, Pak. Kawulaku kok gaweane mung nyanyi. Nyanyi ki tak ya srana apik ngolah vokal. Nek le nyanyi dhewe, le nyanyi bayar 350 kok. Kursus papiye ngono, Gong? Ora kursus, Truk. Ratu Tawon kae lho. Lambemu ya. Wah, kuwi tenan, Truk. Kawulaku galo sawangen kae. Masjid kae perapatan ngalor wis ana tulisan kafe dan karaoke kuwi pengaruh negatif kanggo kawulaku, Pak. Mulai iki kabeh kawulaku padha tak klumpukke nang kene sak perlu rapat koordinasi. Mergo bapak sing minangka jejering lurah ki mesti wae pengaruhe gedhe tumrap kawulane. Iya, mergo sampean sak ploke 5 taun iki dadi lurah, dalan ngarepku ki wis kelakon tok aspal, Pak. Kuwi mergo pambiyantune ndara-ndara Pandhawa nalikane bangun kayangan. Aku ora mberduli, sing penting kabeh srana apik. Kawula ngertine sampean le dadi lurah ya apik. Mula kang saka kuwi, Pak, aku arep njaluk igo partikel kepiye mungguhmu yen to aku mbangun desa iki, Pak. Ayo, Pak Dalang gek Hanjrah ingkang Puspitara, Pak. Ambel kekek sak duli tomel mel. Dole. Apa, Pak? Sing sepisan bapakmu melu mongkok. Bapak minangka wong tuwa ming isane ming bombong, isane ming melu seneng. Sebab ning atase derajatmu ki ming Panakawan, kowe ki ming wong loro sak udon telu sak urupan. Teka iso kowe duwe niat, duwe tekad kowe nguripi karo para kawulamu. Ya senajan bapak ngerti. Wargamu ana ing Pedukuhan Pringapus iki wis padha apik kahanane, wis padha mukti lahire, wis padha kecukupan uripe, ekonomine sandang pangane ora kurang-kurang. Nggih, Pak. Ha iya. Ning kaget rasane atiku kok magreg. Bareng kowe omong nek kowe arep mbangun miturute para kawulamu, kowe ora usah omong karo bapak. Bapak ki janjane wis dong. Wiwit kowe ngandhakake kawulamu nalikane durung padha sugih, durung padha kecukupan, kawulamu padha sregep nindakke ibadah.
Barang wis kecukupan padha gencar nggone nindakake maksiat. Bapak ki wis dong, ora satok omongi wis dong. Mergo bapak ki ya bola-bali mbangun kayangan ning Prajanagara Ngamarta. Kuwi karepe bapak tak nggo dandani batine para kawula. Nggih, Pak. Ha iya. Ya mulane aku lagi bingung. Aku iki nganti judhek. Kafe wis tak tutup. Tak gempuri. Ha iya. Mbangun meneh. Mongko ya mbuh le oleh ragat ki ya saka ngendi? Bangsa wong-wongan anggota-anggotane wong wedok-wedoke ki ya le oleh saka ngendi? Aku lho ya ora dong. Aja omong kowe gempuri ngono terus sing siji mbangun luwih apik terus kowe tekan ning sing siji meneh, Gong. Ya heeh jane, Tru. Manjan kowe iki Pusara. Aja lara ati lho. Ngapa? Kowe wingi dadi Cakrawangsa kae aku omong ngono kae. Ra. Ra apa-apa. Aku ki ya mengarang tenan, Tru. Aku ora reti nek bojomu ndek andeng-andeng ning ndur wudel kok. Aku ya mengarang tenan, yakin, Tru. Sumpah, Tru. Minta maaf, Tru. Iya, ora apa-apa. Niku Pak sing arep tak bangun ki kowe. Ora kok kanane para kawula. Kanane para kawula aku ora mberduli. Arep kere arep sugih do sageleme dhewe. Merga kula niki tugas kula mung nentremke karo kawula. Ha iya. Niat kula arep aku ki dadi pengarep. Arep kananku ki sarwa-sarwa kekurangan, sarwa-sarwi ora kecukupan ning nek atiku ayem, atiku tentrem ki uripku wis ana kaya ngapa kae jenenge ungak-ungak lawanging kasuwargan. Mula sing tak angkake aku dadi dukuh ki kepengin nentremke kanane para kawula. Ngendika apa? Ha iya. Ning aku tak takon. Takon apa, Pak? Apa wis mbok persiapke tenan? Apa wis mok tata tenan? Leh mundhe niat kowe arep kepengin bangun miturute para kawula. Pun kula antepi, Pak. Malah niki wau dalu kula pun nangsal sasmita, pun nangsal wangsit saking para sing ning kayangan kae apa kae? Dewa. Udu. Dewa, heeh. Jawata. Wong sang entuk wangsit saka para Jawata. Waton menawi apa leh aku mbangun desa ki iso rancak, iso kasembadan, iso jujur sempulur, iso ayom-ayom tata titi tentrem gemaripah mewah loh jinawi. Kuwi watone ya kuwi nego pedukuhan pringapus ning prapatan ning tengah prapatan ngarep karaoke kae. Dipendemi wujute pelemper tangga jiwa karo wujute jambu dipa nirmala ora keteng 15 kilo. Dawuhe dewa lemu mbangun desa iso kelaksanan waton ditumbali wujute pelemper tangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Heeh, Pak. Pelemper tangga jiwa ki wujude kaya ngapa? Mergo aku ki wis seminggu karo bojoku, Dik. Rene, Dik. Lho kok iki nek iki selirku sing siji sing elik bojoku ora kaya ngene kok. Manten dawuh, Mas. Kowe wingi nang pasar ora nemu ya pelemper tangga jiwa? Mboten nemu malah. Kula diunek-unekke kalih sing dodol. Wong kok ora melek pelemper tangga jiwa ki kaya ngapa jambu dipa nirmala niku kaya ngapa kula ya ora dong. Nganti kula judhek kaya ngapa engko gek sampean lentuk wangsit niku ming ngayawara. Ora kok ngayawara. Iki dawuhe dewa tenan iki nem. Nggih. Lah iki bapak rawuh mrene iki aku arep takon. Nggih pun ditangelke mawon kalih Rama Marasepuh. Ha iya. Aku Pak, bojoku nganti mumet goleki nang ngendi sing jenenge pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Bakul ngendi wae ora ana sing adol, peternakan ngendi wae ora ana sing nandur. Peternakan kuwi ora ana sing nandur pelem kok ya ora wae iki. Ah, mula aku arep takon karo bapak, pelemper tangga jiwa kuwi anane nang ngendi, Pak? Pelemper tangga jiwa ki mapane ning Kayangan Suralaya. Kayangan Suralaya. Ha iya. Ngendi ya kowe? Kayangan Suralaya kuwi papane Bathara Guru. Lah, iki sing arep tak rembug. Piye?
Bathara Guru ki adike sampean apa, Pak? Dhisik nalikane aku isih dadi dewa ning kayangan, Bathara Guru kuwi jan adikku. Ning saiki aku wis ora tau ketemu karo sing jenenge Bathara Guru, mbok menawa kono wis ora nganggep kadang karo aku. Mbok ora ngono. Sing jeneng kadang ki selawase nganti mati. Nek kuwi ndek sambung darah, ndek sambung getih, ndek alur, ndek trah ki tetep sedulur mbok nganti kiamat to, Pak. Iya. Lah saiki tak takon. Piye? Nek ngono pelemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala ki sing duwe wenang mung Iwang Pikulun Bathara Guru. Lah ya ngono. Nek kowe arep mbutuhke wujude pelemper tangga jiwa kowe munggah ning kayangan. Ning ya kuwi munggah ning kayangan kuwi ora gampang, kudu laku prihatin munggah ning kayangan kuwi kudu wening ciptane, kudu resik tenan lair batine. Wong kaya kowe ora bakal iso munggah ning kayangan. Duh piye iki? Sapa iki? Lah, ngatilah, wonten dawuh. Piye iki munggah kayangan angel ora jamak-jamak. Bis ya ora nyonggah. Nyuwun sewu sakniki ngeten mawon. Piye? Gandeng Rama Semar niku kan Kakang Iwang Pikulun Bathara Guru. Mbok disuwuni tulung Bathara Guru kan rawuh mriki. Kek sampean mang matur napa sing dadi panjangkane sampeyan. Wah, pinter kowe, pinter. Ora rugi aku ngetengi kowe dhisik. Nggih. Kowe migunani karo wong lanang, bekti karo wong lanang. Nggih, Mas, nggih. Pak, piye to, Le? Ature bojo kula ngatilah pun cetha. Kepiye? Sampean gandeng Kakangne Iwang Pikulun Bathara Guru, mbok Bathara Guru kan rawuh mriki. Bathara Guru kan rawuh mriki kula tak matur kalih Bathara Guru babagan sedya kula, Pak. Engko sik. Bathara Guru nek takon rawuh mrene iki mbuh wonge gelem apa ora aku ora weruh. Mergo nalikane Semar isih urip ning kayangan bae. Manik Maya ki wis sengit ngigit-igit karo aku. Alah. Ngeten mawon. Kok sampean mang ngomong nek kula niki padha karo anake Bathara Guru, wong kula niki anake Semar, Semar niku kangane Bathara Guru. Piye carane kula kudu iso nggayuh wujude pelemper tangga jiwa kali Jambu Dipa Nirmala, Pak. Lah ora kelakon luwung gantung ya nem. Nggih, nggih. Luwung kula gantung teng wetela, Pak. Marekaten prayitna semuriris eka balik nek pancen kowe wis nekat karepanmu ora apa-apa tak cobane wong iki neter karo ketrimaning urip nggih Pak sing penting wis lahir batin tenan niatmu wis to antepi tenan niatmu nggonmu arep mbangun desa. Pun kula antepi lahir batin mboten badhe mingko, mboten badhe mundur saking geguntur. Apik. Wis nek ngono aku tak njaluk wektune sedhela. Aku tak matek aji pameling. Bathara Guru tak aturane rawuh mrene. Nek isih gelem rawuh mrene berarti sing nganggep kadang karo Semar Badranaya. Monggo, Pak. Mareka iki Pak wonge. Ya iki Bathara Guru. Lah, wonten dawuh. Gawe wedang lah. Nyestaken dawuh. Pahit napa legi? Embuh. Pahit wae mbok menawa Bathara Guru dikencing manis. Nggih, nyestaken. Nyuwun pamit. Oh, kono ngati-ati. Gelasé sing gedhe. Nggih. Kuwi weteke kaya karet kuwi. Nggih. Nyestaken dawuh. Ya ming tangane kok papat. Lah, wonten dawuh. Wedange papat. Lho, kok papat? Tangane papat. Oh nggih. Nyestaken dawuh. Aja sembrono iki dewane para dewa. Kowe engko nek disotke, apa mir dicerotke? Disotke. Bocah kok ndladuk. Dipakeke Pak, jare adine. Ah iya. Manik Maya gawe kaget mesti. Anane aku
Matek Aji Pameling kowe tak aturi supayane rawuh ning Madyapada kowe medhun ana ing pendopo Pedukuhan Mring Apus. Guru. Selamat rawuhmu ning kene Manikmaya. Kok ora basa Pak Aradewa? Adikku biasa. Mas Trama Sidam sikaring bawana langgeng Kakang Semar inggih Kakang estunipun damel kejut manah ulun teka Kakang Nayantaka Matek Aji pamdah kawontenanipun Kakang. Syukur binagi sewu. Pukulun Bathara Guru kula ngaturaken sembah pukulun Nala Gareng nggih. Ya ulun tampa jeneng kita ngaturake bekti kelawan panjenengan ulun. Mboya lewat pangestu ulun tampan ana Nala Gareng. Nak lan inggih sampun kula tampi. Kula pun karya jimat paripen dalan kasantosan pukulun dipun prayogiaken. Ya kaya wis mboya kurang prayoga Nala Gareng. Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun. Panakawan Petruk kanthong bolong ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampan ana Panakawan. Sampun kula tampi karo jimat paripen dalan kasantosan. Ugi dipun prayogaken nenggahipun Iwang Pikulun Manikmaya. Ya kaya wis mboya kurang prayoga Petruk nggih pukulun. Kakang Semar, piye Manikmaya? Damel kejot manahipun ingkang rayipun Manikmaya. Teka nimbali kelawan praptanipun ingkang rayipun Sang Hyang Guru, inggih ingkang rayipun Jatimurti. Wonten wigatos menapa Kakang? Bot-bote aku nuruti karo penangise anakku. Atmaja Kakang Semar ingkang pundi? Iki anakku Bagong iki. Mula praptamu rawuhmu tumedhak ana ing Pedukuhan Mring Apus. Merga aku ki ya dikon rene karo anakku Bagong. Dheweke ndek gegayuhan ya kuwi kepengin bangun desa. Guru Manikmaya. Mongko syarat-syaratane miturut wangsiding dewa sing diaturke karo anakku Bagong mau nggone bangun desa iso kelakon rancak. Waton tinumbalan wujute pelemper tangga jiwa kelawan jambu dipa nirmala. Mula aku minangka lidah sinambung, aku minangka wong tuwa. Aku mung isane nuruti karo penangise anakku Bagong Manikmaya. Caca muntap ler kinentap tuka yayasinipi. Netra kocak ngondara andir. Mas Trama Sidam sikaring bawana langgeng Kakang Semar. Piye Jatimurti? Damel kejot raosipun manahipun ingkang rayipun Manikmaya Kakang. Teka kula nuwun sewu mboten kateges kula menika angiyas dhumateng pun derajatipun Panakawan Bagong. Nanging menawi ngemuti dhumateng kawontenan Panakawan Bagong menika namung derajating Gedibal 17, Panakawan Bagong menika namung derajating Panakawan. Teka anggenipun badhe mbangun desa kemawon kok dadak betaken syarat sarana inggih menika wujudipun melemper tangga jiwa miwah jambu dipa nirmala Kakang. Deston temen wirang bebarang ning atasipun Kakang Semar menika ugi derajatipun Panakawan, ulun menika dewa. Kamangka nalika semanten Kakang Semar mandhap ing Madyapada, Kakang Semar nggadahi sumpah prasetya menawi mboten badhe kepok singgol malih kalih kayiwangan Suralaya. Nanging kena ngapa wekdal menika Kakang Semar Badranaya sajak badhe bali nuruti dhumateng pikajenganipun ingkang putrapun Panakawan Bagong. Kula mboten ayugyani, kula mboten badhe maringaken wujudipun pelemper tangga jiwa lan jambu dipa nirmala Kakang. Jojo muntap lere kinentap tuka yayasinipi yen sinabet mring sagedeng murup dadi dana. Kowe aja sembrono, kowe ngati-ati nek karo Bathara Guru. Pun Pak kajenge Pak mengke riyen perkara niki perkara ponakan kalih ume. Iya. Sampeyan mangke ndel riyen. Merga sing marake Bagong ora trima Semar derajating Panakawan, Semar derajating Batur. Pancen Semar ki Panakawane ora Semar ki wong kere. Wong ngampuh dhisike lho arep dhisike. Ya wis sak karepmu penting ati-ati leh ngomong. Panakawan Bagong jeneng kita maju. Nggih pukulun.
pukulan coba. Iya. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulan. Iya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Nok-nok nggih sampun sanget anggen kawula mundi. Ponokawan wonten dawuh apa pancen nyata gegayuhan kita kepengin bangun desa nanging nggunakake syarat sarana ya kuwi wujute plemer tangga jiwa. Kelakar kalarusan mekaten pukulan. Ingkang abdi pun Ponokawan Bagong menika samangke badhe mbangun wujudipun desa. Desa ingkang badhe kula bangun menika sanes ka infrastruktur pembangunan jalan, jembatan lan sapiturutipun menika mboten nanging sing ajeng kula bangun menika miturutipun para kawula sing ajeng kula bangun menika kula kepengin muktekake batine para kawula. Merga pancen wekdal niki laire para kawula pun saged katata, pun saged mukti. Ning batine do mboten mukti ibu kula. Nanging mangerti apa Ponokawan. Bareng ulun teliti. Wektu iki mau ingkang gawe gara-garaning Kayiwangan Suralaya kuwi dudu kok Kakang Semar Badrana ingkang nimbali lan panjenengan ulun. Nanging bareng ulun taliti. Ingkang gawe gara-garaning Kayiwangan kuwi gegayuhan kita ingkang ngluwi dumat kelawan kabisan jeneng kita. Ya kuwi ingkang kepingin nyuwun ya kuwi wujude plemer tangga jiwa lan jambu dipanirmala. Mula panjenengan ulun nguluputke kelawan jeneng kita ingkang sepisan jeneng kita kuwi luput merga ning jeneng kita ning atase derajating Ponokawan kepengin bangun desa nggunakake wujude plemer tangga jiwa ping pindhone jeneng kita kuwi luput merga gegayuhan kita kang kaya mangkono kuwi wis gawe gara-garaning Kayiwangan Ponokawan ing ora hangging mir mareka den prayitna semuri reseka balik titiane gantayane. Lae guru nek ngono ki pancen kek dhisik. Ket dhisik seprene tekane ngasi saiki ora ana undak-undane. Kowe ket dhisik nalikane aku isih dadi dewa kowe sengit karo aku nrimo lila legawa nrimo ing pandum. Aku ora ngresula piye-piye nganti wujudanku kaya ngene aku mudhun ning Madyapada. Ning aku ki njaluk to aku ki minangka titahmu. Aku sak anak-anakku iki minangka titahmu. Titah ki manembah karo kowe. Kowe iki dadi sinembaning para titah. Titah njaluk kok ora mbok udaneni. Malah to ngel-ngel. Apa merga derajatku sing ming kaya ngene? Apa merga derajatku sing ming Ponokawan nganti kowe lila arep midana kowe ngluputke karo anakku Bagong nek ngono wong tuane sing ora trima Kakang Semar sampun kados mekaten Kakang jernyatanipun anggen ingkang rayipun ngluputaken kaliyan pun Ponokawan Bagong menika wonten dasaripun dasare apa tak takon dasare apa aku tak takon Manik Maya aming wujude pelem nyiji-nyiji wong pelem karo jambu ki ming jumlahe ming loro anakku Bagong ki mbutuhake kuwi nyiji-nyiji mung dienggo mbangun desane kok abot timen kok teko mbok ngel-ngel apa mban cindhe mban ciladan sipate dewa nek Pandhawa sing njaluk tulung Pandhawa arep nggayuh wahyu dewane do medhun pecisan ting clurut padha nyangking bokor kencana arep meneh kanugrahan karo ndara-ndara Pandhawa. Nek kere-kere kaya aku karo anak-anakku ngene sing mung njaluk wujute pelem kok to ngel-ngel. Apa kelakon aku wani munggah ning kayangan aku nglencati janjiku. Kayangan tak obrak-abrik merga saka aku nglabuhi anakku Bagong. Ulun besmi bale wisma paduka Kakang Semar Badrana.
kowe sampeyan pait wis ombenan dhewe nem. Tamune wis bali. Welah, gaeke ngayang-ngayang nganti direwangi nyolong kayu. Ora diombe iki kecewa. Sisan nek ora tak gawe geger malah ora prayoga kanane. Mengke riyen Pak, piye? Nika mesti mengke Bathara Guru bali teng kayangan ngawe karo anak-anake. Muga kula niku tau krungu crita legendane niku dewa-dewa niku nek nesu anak-anake dilumpukke, wadya-balane kabeh dilumpukke. Ora apa-apa, ora usah wedi. Enek bapakmu, enek aku. Aku ki ya dewa. Oke. Wis ayem atiku, Pak. Reng, apa? Piye wae melu ngewangi ora wae? Ya ngewangi no, Dik. Ana adikku ndek kekayuan kok. Ora tak sengguyung. Petruk ngewangi ora, Petruk? Ngewangi, Gong. Kun anak dewa tekan kene, antemane. Oke. Oh ya melu ngatem lho. Ngoho. Wis iki disidhem sik sawetara perkara iki. Disiget sik tekan semene. Aku tak munggah ana ing langgar, ana ing misola. Ngapa, Pak? Ndedonga ana ngersaning Gusti. Muga-muga dewa-dewa kaengko ora ndedaya apa-apa rule. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ngatilah, wonten dawuh, wonten dawuh. Warga dibubarke lah ngestaken dawuh. Nyuwun pamit matal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bojoku ngantilah. Purna gatining pananggilan. Harusang punungkawan Bagong Ndrung Raja saking Lincak Ayu Nangka kinapit gambaran gadhing kadhiraken sang janing para banjedi manggung tanggung Joko Paloro-loro yen Cinandra kadya kairing playon lasem. Dangkaradang suruh ayo kanca padha monggo monggo Pak. Iya